Ya. Mula sing do keparang rawa iki disurung pandonga, disuwuni pandonga tumrap panjenengane sekalian. Bapak Kepala Desa saha Ibu Dewan, tetep manggih karaharjan, tetep manggih kawilujengan, tetep manggih kebagas kewarasan, sehat awake, dawa umure, lancar rezekine, slamet donyane, slamet akhirate. Allahumma amin. Ya Rabbal alamin, pancen ya kaya ngono ya bisa dibuktikan nalika duwe gawe kaya ngene sing pareng rawuh pirang-pirang. Ki mau sing nata gamelan pe nganti rada kewengen merga campur sarine iki bubare nganti jam 5. Oh, ngono. Ning ora dadi baya pengapa, alhamdulillah iso lumaku kanthi rancak, kanthi lancar. Oh, ngono. Tur penjane Pak Mbah Ji utawa Mbah Jeglek karo Bu Sri iki ora iso nyambut gawe dhewe ngladeni para tamu undangan tanpa dibantu kelawan para tangga teparo sing wis kepareng bantu bau suku neguh panatikel kang sarta bantu tenaga lan apa wae. Mula amake dhewe bengi iki minangka wakile sing kagungan dalem panjenengane Mbah Ji utawa Mbah Jeglek utawa Mbah Kepala Desa ana ing Gelung saha Ibu Sri Haryanti Ningsih SE ya ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pindhan ingkang sampun sabiyantu bot repote anggone miwaha putra Mahargya Siwi bengi iki no. Oh ngono ya iya. Bu Dewan ora iso masak dhewe kanggo ngladeni para tamu nek ora dibantu ibu-ibu sing masak ana pawon. Pancen bener. Pak Janto rasa ngladeni wedang kanggo para tamu tanpa dibantu bapak-bapak sing nggodhog banyu utawa nek cara nggonku jayengan bagian wedang. Pak Kepala Desa Gelung saha Ibu Dewan ora iso ngladeni marang para tamu undangan tanpa dibantu karo sinoman. Sinoman, kae jenenge sinoman paguyuban arum. Oh, ngono. Iki kudu dimatur nuwun nduk merga panjenengane Mbah Ji karo Bu Dewan kuwi ora iso leladi merga akeh tamu tur panjenengane tenagane iki ya nek ngladeni dhewe ora mampu mula dibantu karo sing ana pawon sing gawe wedang lawan para sinoman utawa para peladen. Wo, ngono ya ya. Sore mau semat ngendika karo aku jagongan gayeng kenok. Ya, Mbah Ji utawa lurahe Gelung ki ora trima lurah kok asline kuwi dagelan lho. Oh, ngono. Lah omong karo aku iso guyokne aku lho. Lawak percil, lawak jog titik jog kuwi jarang iso guyokne aku. Nek Mbah Ji anggere omong, Pak celebang-celebung nu wetengku nganti atos. Oh, ngono. Petuk karo aku sore mau lagi petuk ning nggon pondokan. Iki lagi mlebu ning omah. Lagi arep salaman karo aku. Wis adan kok, Nduk. Adan, dalange rong bayaran. Ngono kuwi dasar piye? Oh, ngono langsung Bu Dewan jupuk dhuwit langsung dilunasi awake dhewe. Oh, ngono. Lurah kok lucune ran jamak. Lah iya. Ngono ya, ngono ya. Iya. Mula bengi iki panjenengane ora kersa diwenehi dagelan, diwenehi lawak wong arep nglawak dhewe kok, Nduk. Wah, ngono ya. Nek ngenekane lawak mesti bayar. Oh, ngono. Lek dinyanyi dhewe lah mesti disumbang sing do rawuh to, Nduk. Lah iya. Pancen ya kaya ngono. Wis Mbah Ji kaya ngono nek karo aku ki. Wong nyatane awake dhewe rene ora mung pisan niki kok, no. Oh, ngono. Biyen ya wis tau sowan rene. Oh, ngono. Dadi ki netepi janji sing do nalika semono awake dhewe pisanan. Sok Mas Kangko nek diparingi Bagaswara sehat lancar rezeki, sok tak tanggap neh. Oh, ngono. Ya. Mantu pertama kae. Mantu pertama kae. Ya. Sire mantu kedua ki ya arep nanggap awake dhewe ning pas pandemi kae, Nduk. Oh, ngono ya. Mantu kedua kae jane arep nanggap kowe. Lek dhuwit eneng. Wong sing putri iki Dewan sing kakung lurah kok, Nduk. Ya, ning nalika semono ora entuk nanggap wayang merga apa jenenge kuwi pas pandemi Covid-19. Oh, ngono ya. Ya. Nah,
nalika mbiyen ora iso duwe gawe